Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi la isolatan ta'imatam bidawami mulkillahi tombo ati iku ono limang perkoro kaping pisan mojo Quran samanani kaping pindu sholat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo dikir wangi ingkang suwe salah sawijine sopo piso ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngijabai. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi la isolatan ta'imatam bidawami mulkillahi tombo ati iku ono limang perkoro kaping pisan mojo Quran samanani kaping pindu sholat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat
kutuwateng ingkang luwih kaping limo dikir wangi ingkang suwe salah sawijine sopo piso ngelakoni insya Allah Gusti Allah.